Oh, semangat ayo. Cek. Aku nek ra disepoti ra arep ngadeg. Ya engko tak support. Yo, sepote Mas. Wilujeng dalu Mbak Tatin Titot Lestari Handayani. Hei, lek mene titot kok mene titot. Lah kudu mantep ngono kuwi kok ya. Titot, ngono kan penak to. Oh nggih, baleni nggih wilujeng. Titot semene kok bekecot ya. Hei. Kok gak dene oh. Ngece tenan ngece pas ngono kuwi. Ora ngece ting. Kuwi titot mergo gedhe. Lek cilik ora titot to. Apa? Apa? Titit to. Nek gedhe Titot. Nek cilik isih dimong mbokne. Heeh. Ngono lho. Alah kowe gur arep muni titit ngono ta wae. Ora aku ora ngarani nek aku ora. Iki ning wilayah kowe. Terus ngapa? Lah kowe sing duwe ora tak omongke, Dik. Jenengan duwe titit. Waduh. Alah malah parah. Aja ngono e. Wes. Piye ta? Wong tua mah diajari. Nggih. Nggih kula ngaturaken sugeng dalu dhumateng Dedek Ucup. Nggih wilujeng dalu Mbak. Ayo kan isih Dedek to. iya. Lah nek jenengan mosok Dedek ana ya ora wangun. Ora. Ngono kok dedek mangkelke kuwi. Uyut kuwi uyut ana. Uyut sih ana. Dodok. Hah? Dodok rasa didik. Heeh. Lah iya, wah karo wong budhek iki dilarang. Berarti nek ndodok niku kan nek titot wau sing gedhe. Terus sing titit mang sing cilik. Nah ini kan Dedek Ucup, ini kan dodok ono. Ayo ke, ya kene. Lah iya. Ya ta? Oh, yo rasane su iku bocah cilik ra ngerti Lah apa. iya. Wong cah cilik kok do omongane saru. Lah iya apa meneh sing tuwa kok. Apa pabrik kok? Iya. Lah nggih. Nggih menika kula nuwun nderek sowan wonten Nawungan menika. Wis Iya. ping pira ya mrene, Mbah? Wis bola-bali nek kowe. Heeh. Wis kepethuk karo Pak Lurah ya. Tekan seprene ya urung di bojo. Hah? Napa dereng, Bu? Napa dereng? Ya engko nek Pak Lurah katuran minggah tekonono dhewe. Oh, dereng gadah garwa. Mongko mau cedhak aku, Tin. Piye? Mengko to Tin aja entuk garap aku. Lah ngapa? Aku ora ngono le tak garap kok ngono. Lah kek garap Mbak Tatin wae. Garap napa to? Garap apa? Ora tegese gojekan panggung ngono lho kok ya. Aja salah. Arep garap aku wani ragate apa piye? Ora Bas. wani nek kowe. Kok tak goleke utangan wis gampang. Tekate gawake brambang. Lah. Dibruki ngono. Nggih menika nderek ndedonga kagem masyarakat wonten mriki mugi tansah sehat selalu. Amin. Lancar rezeki. Berkah barokah. Amin. Sing dereng gadah putra nggih diparingi putra. Loh, ora bisik lho. Lah nggih. Lah nggih to. Sing dereng napa jenenge? Aku yo ora ngerti kok. Sing dereng gadah garwa nggih mugi-mugi angsal garwa Kaya sapa? kaya Mbah Ana. Mbah Ono. Mbah Ono. Pak Lurah wau ki teruse dereng gadah garwa. Kowe ya urung ta? Dereng. Ha iki di antara Kula tasik wiyaga. jomblo, Pak. Ha iki di antara wiyaga iki milih sampean. Apa kuat ragate? Wah. Kula iki mbok dijak. Kula iki mbok dijak piye-piye iki tetep nrimo kok dadi wong wedok. Wo tenan ya. Tenan kowe iki kula iki mboten ndelok rupa, pangkat, derajat. Yang penting bisa memberikan kebahagiaan. Omonganmu. Etuk 6 sasi ya terus beras entek meneng wae. Lah iya. Nggih. Ya melu mangayu bagya. Nggih nderek remen niki mau ya wis digawani brambang. Brambang. Karo Ya karo panitia kene, Lah, aku petani kene, digawani. warga kene. Warga kene iki panen brambang. Terus iki nganake merti dusun. Nggih. mongko brambange gede-gede lho. Lah ya kok sak brambangku. Aku arep muni. Oh jenengan sadian brambang.
Ora ndak iki omong aku nek le omong iki ndlewer-ndlewer ra karuan. Lah ngapa? Ora apa-apa. Wong jenengan ora ndi brambang kok. Duwene mlinjo. Peternak melinjo apa piye? Gur cilik. Malah nek dibakar langsung pletrek. Kok dibakar langsung meletrek. Ya ten nek mlinjo, Dik. Lah nggih to. Di mana? Ala nek ngene Yusuf iki apa ya? Sing Pak Iki jane senimane do saat nganu to, sampingane bakulan. Bakulan apa? Bakulan koyo brambang, melinjo. Heeh. Iki petani kene. Petani. Lah kok jenengan gadah melinjo? Sing ngerti meng aku rasa. Ki wong sesok nebas kene kok. Kowe ora ngerti nggon bab melinjo meneng wae cah cilik. Ya makane aku dituduhe melinjo lak sing cilik-cilik warna-warni ku to, Bu. Mongko kaget tin aku rene iki. Lah ngapa? Iki kaya ngene iki merti dusun kok ngene iki. Ki swadaya masyarakat dhewe. Wah, luar Oh, biasa. tanpa Bantuan ngos. Weh luar biasa. Luar biasa. Semuanya. Lah kok nek gelem bantuane ngluwi. Ning iki dhewe wis kaya ngene iki. Hebat ya, Mbah. Bebat. Mongko ana kirap. Heeh. Kirape bare sing panen brambang ya kirap bergodo brambang. Brambang, heeh. Malah ana wong siji kene iki duwe traktor telu tin. Terus Mula mau bergodo traktor ki nek kowe mruput kowe iki dikatutke bergodo tin. Jak anggapmu aku ben dadi bergodo traktor. Ya ora, nek kowe genset. Apa? Nek aku apa, Pak De? Genset. Aku karo Mbak Tatin jamset. Ora nek kowe. Apa nek kowe? Kowe iku raki cilik nek kowe. Heeh. Kor basa ditombokke kok 75 to mboke. Heeh. Kuwi melu seneng tin. Biar Nggih. dari Undang reman. kowe. Nang nggon aku rawuh. Ngono ku rasa mikir wena-wena. Yo nek sesuk meneh aku gak nek liwat jenengan. Lah ngopo? Pinjang malih nek nanggap kula mboten saya lewat Mbah Siono nggih. Soale ning iki guntinge landhep tenan. Ngethok bayaran ngono to. Ki. Sehono kapan terkenal landhep? Lah kapan? Lah wong nggonku ki mbukul kok landhep kepiye to? Landhep iku nyatutan. Ora landhep dengkul. Landhep ku tegese ki. Piye? Landhep ku tegese ki Ora raudut to? ora Ya yo. weh ndak watuk. Lah idaman tenan lho ra udut iki. Alah, mosok. Melu seneng. Iya to. Ki dirawuhi Pak Newu. Nggih. Wau sampun salaman, ming salaman tok ora ngapa-ngapa. Weh lah iya salaman tok. Awas, awas Pak Penewu, awas. Biasane kok Mbak Tatin pengin nyuwun lagu. Nah, ngono ki lho. Ki Sawerane kudalange. sesuk aku ya pisan ki wae tin ro kowe. Lah ngapa? Aku ndremis banget kok. Kuwi aku gur ngandake biasane lho, nek panewon kono-kono iki do Mbak Tatin iki Ning kono ra akeh bantuan. Lah. Swadaya. Swadaya. Pirang boro kowe ki urun sambatan. Aku njaluk bayar. Lho justru swadaya kuwi mau. Kan aku du masyarakat kene. Kowe kan dienggo narik para wanita-wanita ben semangat. Lah Mula dienengke pendamping barang ki nggo ngono kuwi. Aku kok ndampingi aku glundang-glundung. Tak dampingi malah tambah lara. Gimana kan wonten dawuh menapa Wonten Mas dawuh Yusuf? napa? Nggih mawonten mamundutan ndi mau dulu Ndi, nang ndi, yes. Malah tak guang rono. Sugeng dalu Mas Dalang nyuwun tembang langgam jenang gula. Nggih. Ya kalih ukelan nggih siap. Sepisan dipun langgamaken dipun jaib kalih dipun jaipongaken siap. Ingkang nyekan Mbak Tatin. Oh ya saking Mas Sumardi RT 01 siap. Yo dhisik dhewe ngene iki genahe. Ning sawerane teng kula. Ayo tembangan dhewe. Lara Suti lah sing disuwuni jenengan kaya. Ayo nembang aku ya sampeyan nggonku. Alah sampean wis entuk Apa? weh akeh padha Lah, ora. dalang ki nak ya bayare paling gede to? Ala kae. Jenengan gede ora? Hmm? Gede ora? Nanggo garisan apa ora? Tin, kowe iki mesakno. Arep laris ki omane ya kur karo tengah. Weh. Rungokke. Ya to, Mas? Lah iya. Kowe iki rada mesakan. Aku ora tau sing jeneng nampa resik ora tau. Asline 2 yuta. Ning embuh sing tuwa-tuwa ki rumah tangga. Dume cah cilik kok do diplekut to.
Asem tenan kok. Ah iya ta, Dik. Lah padha njaluk undangan bayar mongko ya wis tak Tak kok, undake. Dik. Heeh. Sesuk nek dikon neh Gemang, Dik. Lah piye kok Gemang? Ane entuk ra payu ya. Ya aja ngono. Oh gelem pokoke semangat seni budaya. Nek kula ki kelas budaya, arep ora kula ora apik yang penting. Oh wis nek kuwi kan biyen. Yang penting gawan. Nek sing jeneng gawan bayi iki ra usah diomong-omongke. Mbah. Padha-padha leraine ora apik ya ora usah ngece. Heh? Padha-padha leraine ora apik ora usah. Kula aku wani ngenyek iki ya karo sing ya ora apik. Lah ngono. Nek aku apik kok elek kok ngenyek apik ya Tin. Apa? Aku sayang Tin. Alah. Iki gandeng kene iki akeh petani awake dhewe pentas kaya ning galengan. Ya ora jur ngono iki ning Panggunge ra sedeng sing kene iki kebak mak-emak. Ciut e. Ayo ngerti bintang tamune lemu-lemu ya. Ciut Jadi ra ra iso Ora apa-apa. ra iso goyang-goyang aku. Ya kok nek pengen goyang nang kono lho, Oh, Ting. kono pupung jeblok. Oh, kono. Iki kan ning dhuwur jalan raya to, Mbah iki. Nah, iki nutup dalan lho, Mbak. Ah, wis apik kok. Ora ditutup neh mengo. Apane? Dalane. Oh. Wah, cah cilik ya tekono apa-apa wae. Aku kok Cah cilik ki penasaran. mosok dalan kok mengo iki piye? Lah nek ra ditutup, nek ra Buka kok mengo. Lah ya mergo dibuka terus mengo. Lah, Aku nek mengo iki kok kaya liyane dalan to, Mbah. dalan apa? Jalan tikus. Kok malah iki cah cilik ning kok ya. Cah cilik-cilik madhok. Aku ora ngerti pembahasan ngene iki ya mergane. Nek ra ngerti ya meneng wae. Wae. Sing Mana? penting praktek. Lah ya praktek tanpa teori tidak bisa berjalan. Lah ya prakteke piye ya aku diajari sikik dipraktekke jenengan kali sinten ngoten niku. Ya wis mengko bareng Simbah. Nggih, diwiwiti bawa. Kula. Bawa. Langsung kok kuwi. Lah kuwi jek akeh lho. Mbok yo gen kuwi mana nang kono sik. Hah? Mana nang kono sik kalih bawa karo tak wacane. Mano dalang awake dhewe iki dipurba dalang kok amah murba. Ah, Lah dalange. cilik iki dalang. Lah ya sapa sing ngarani copet? Kuwi rak gaweane dek isih cilik banget kae. Ketoke gaweanmu to, Mbah? Oh nek aku nyeler. Biasanya cok nang pasar Imogiri ya. Ayo yo aku tak nggo ngayani kowe to, Tin. Yo ngalah masa aku mbok kayani mergo nyopet. Weh, copet ki angel lho. Kok isa? Nek ra tegelan ro trampe ra iso. Lah bener. Merusak we ndredeg kok nek ra tau ki. Berarti jenengan mantan copet. Ora ana ki kur nggo guyon. Guyon apa? Soalnya Pak Suryane kaya tukang copet. Kuwi kur 2 taun. Oh. Karo cah cilik-cilik ki mah seneng aku. Cilik iki aku gedhe. Nek kowe gedhe, Tin. Aku ora tak omongke mergo wis hafal. Wis apal apa? Apa? Omong ah. Jenang gula, Tin. Ya. Wah. Sing ngendang ya dikempit nah. Ya ora apa-apa. Masa aku diandani wis gampang mengong. Nek kowe tok kempit aku lila, legawa lahir batin. Ah, kowe kepengen tak kempit ta? Heeh. Alah, dalangnya kepengen tak kempit. Ya rene lele. Ora Aja to ya. ora kebablasan. Gak. Oh sing mbah we urung kok ya. Jebul kurmeri. Sengit aku. Ya diwiwiti bawa. Nggih. Seneni malah. Iki wis arep bawa mah ngomong kowe. Gek ora. Lanjak dalange kon meneng. Maksudnya aku kan wis mengo mau lho, Mbak. Alah wis gek ora, mengo ya mengo. Ah piye? Arep sapa sik sing mengo? Wis gek kono sik. Ya aku mengkem. Kok kowe mengo, Mbah? Iki pancene silang tedenge. Hilang tedenge. Wis ra iso pingkem. Ha iki nek ra ngene iki ra oleh dhuwit Kari siji wae tak tetheki kok. Ra apa-apa mah nggo keri-keri ya. Lah nek wis ngrasake rasa omong-omong. Ya ming mbok menawa aku urung tau ngrasake ya. Mbah Tin gak terus wae. Lah ngapa ta? Iki cedhak omahku ya. Terus ngapa? Bojoku nyetremeng. Kowe anggere ndagel karo gendut mesti kok ngono kuwi.
Gendut. Gendut ki sapa? Kowe. Alah. Piye? Ayo ro bojoku ya ora iso apa-apa. Sesuk mulane nek pentas karo aku rasah kon nyetriming. Rasah di streaming. Paten Ya wis gek ora, wis mengo malah ora. Oh, gek ora tin. Kene wis mingkem ngono mengo malah ora. Sapa sing muni gek ora mau? Aku ngopo? Ora ya penonton kok. Aku nek ora kowe wedi aku. Ampun Mas. Lah ngapa wedi Mbak Tin? Gek nembang. Lah ya aku ki arep nembang ki kok mau domong wae to. Lah Mingkem. wong kowe ya ganyi wae kok. Mingkem. Silir Mbak. Lah malah ngomong kowe. Untung bojoku pas turu. Apa sih demok lambiku Wis gek ora ya. Ya. Oh ya ayo ya. Ya ayo. Jare sesuwe. Yo ngalah. Mbah, sampean ki sing sepuh ki mbok yo ngajeni lho. Piye to? Wis arep mengo bareng kono kembang. Aku mah ngomong wae. Lah aku nyengeni bahasa ngono ora. Wis gek ora. Aja biasa. Gegaraning wong ngakrami teteh banda Sapa ta sing ngomong ki? Aku mbrin mripatku ki ora mergo ngantuk ning pedes. Aku mau nang pawon oleh nggodhok wedang kayune teles. Lah nek mripate pedes mbok diombeni. Tak ombani mau ndlewer-ndlewer tekan ndi Tin. Mripat kok diombeni. Ayo mbok men wong calemmu ki sak uni-unine. Biasane nek pedesen nak ya diombeni to. Wis manut wis diyani wae, diyani. Tak manut wae ya Le. Nggih. Aku yo anyel karo jane. Among ati pawi iki malah domong wae ta penonton iki. Ya yo seben lah yo. Sabar nggih, Pak. Wis ora sang ngurusin jaba ora. Coba barang tok urus. Lah aku krungu lho. Gak bojoku ngurus aku kowe wis nesu kok. Jaba. Urus. Wanine ngurus jaba, mbok ngurus jero. Jero ki sing endi? Sembuh lho. Bocah yo nridike ra elok-elok. Sapa ta? Weh, tenan. Kuwi agek SMP. SMP, urung nek SMA. Wah, wis popo dipangan. Sing salah sing tuwa-tuwa iki kok. Ya ora apa-apa. Sing tuwa piye? Mesti ya ngono kuwi le ngajari. Aku ya setuju. Talek. Ya. Lopot pisan kena pisan yen gampang luwe gampang ana penekanane barang. Ana Ya ben penekanan. penak kok ditekan. Wah, lah iya. Yen angel lah kowe jane arep ngopo sih? Ora ngopo-ngopo lho, Guru nyaut-nyaut ngene wajar. Ora bawa kok senene ganggu lho. Lah sagelemku. Nggih, Mas. Nek ra daleng lak sikut men. Sikut gente.
Nesu tatin. Lah aku diganggu lho. Udah larane. Iya, omong terus wi. Jak terah demit ki esuk ganggu kok ya. Oh ngono. Oh ya wis, ben omong dhewe. Langkung tan kena tinumbas Roti. aratna Jane isine iki nang kene. ngapa Lah, isi? ngapa? Kanca kok SMP kok banget deh. Nah terus ngapa? Kok mbiyen ngapa nek SMP? Oh, apa Nakal. Ora ketemu ki do tuwek-tuwek kabeh. Aku mau ditekoni ya kaya dong-dong kok. Kanca SMP. Heeh. Padahal Kelingan ra? Ora. kok iso? Lah wis do tuwa dadi. Wis pangling ya. Gak aku untune ya wis ora komplit. Lah iki jane untumu dolan nandi to, Mbak? Biyen tak uring-uring terus lunga dhewe. Saiki ra bali. Ora bali. Walah, mbok diganti no lho. Diganti. Yo tak ganti mah doktere muring-muring ya. Lah kok muring-muring. Lah tak ganti untu to. Ah. Dipasangi untu palsu ceplek-ceplek ya. Heeh. Mbasan tak bayar duit palsu ki nesu. Kok Lah iso? kok iso nesu piye kok? Nesu. Aku lah kok nesu sampean pripun, Dok? Lah iki duit iki palsu. Lah untune ya palsu kok. Wah iya iya. Oh, Kudune ya nrimo kaya. Akhirnya dijalukne diteteli meneh. Ora sida. Lah sida. Iya. Lambangane ra omong. Menika kalian Mbak Anting mboten Karo Nggih, Bante. Banteng. Iya. nyambut gawe ting mah lingguh wae. Aku ndelokne ketoprak Hah? Ketoprak antara kalian berdua. Lah iki kira ketoprak Ora kok. ketoprak. Kowe iki nang kene tak kok nyanyi. Lah sampean ngomong wae kok. Lah aku tugase ya omong nang kene iki. Lah wis kek omong-omongan ngono. Nembang yo. Ya. Sapa sih? Kek Rasa rebutan. Aku ki njak cah bagus rasa rebutan. Ya ampun, lagi iki rebut lagu kok arang darani rebutan jenengan napa Malah piye? ya Kok karo wong kegedean sudah rumah iki ya rumangsa. dimaklumi. Ha jenenganipun ketuweken nek kangge kula. Karek marut. Kayak Kayak kambil. kambil. Ae. Yuk. Suarane Mbak Anting apik. Apik kaya. Ya mulai iso tekan KDI apik iya. Lidah. Heh? Liga. Lidah. Mulai tak kira Ayo, KDI. Lidah. Ora tau ndelok TV kok aku kaya. Oh,
KDI. Lidah Dangdut. Dangdut kuwi disiarke TV ngendi? Indosiar. Indosiar. Indo apa Indosiar? Indosiar. Beda. pun diaturke. Nggih, sampun menika. Nggih. Sampun Dedek Ucup. Nggih, Mbak Anteng kuping. Iya, pun dipinangkani niki wau sarung jagung. Kok sarung jagung? Jenang gula. Ya aku macana pamundutan sarung jagung ku dadi ketok sarung jagung. Iya. Ingkang kejawaan monggo ngiyup nggih, Kemah. Heeh. Nggih, Pak Bu, ingkang kejawaan monggo ngiyup. Nandhake tanah kene iki subur. Nggih, walah nggih. Dan ngene iki. Udan ki nggawa berkah, Mbah. Iya. Nggih.
Kabeh ana berkahe. Enggak. Heeh. Ora ana. Acarane ya ana sedakoan barang. Nggih. Sedekah ki rezekine ya apik. Nggih. Bolak-balik. Ya ra. Berarti Pak Lurah kudune sedekah. Ha ya engko diaturi munggah kok. Nggih mangaturi mawon mboten lho. Lah gitu. Lah nggih, diaturi mboten mawon. Nek kersa apa-apa ki ora kena maksa. Maksa. Nggih. Ya mboten napa-napa. Lah pripun niku pamor bone wonten Pak Dalang. Nggih, derek kula ki mengkari manut nek sing ngeten-ngeten niku. Pak Lurah. Sinten? Lah monggo. Nggih. Badhe ngendika menapa? Wonten boten? Wonten. Oh. Disepati, nggih. Oh nggih menika Pak Lurah katuran minggah panggung, Nggih. Pak. Oh. Pak Lurah. Mboten enten jebule to. Menika Pak Lembe Lurah. mlampah, lembe mampah. Oh, nggih. Nggih. Nggih, Pak Lurah mboten kersa. Kersa menika lho nembe mlampah. Oh, lagi nek kok do dadah-dadake ngopo? Dadah iki tene say hello. Oh. Minta jalan. Tak kira Pak Lurah mboten kersa minggah lho, Mbah. Mergane wedi kali Mbak Tatin. Wala Mbak Tatin ki sing medeni. Nanti ki ra medeni. Ora ya. Lah pripun? Iki wis seratine aku kok. Wong iki ya wis kepanggih kok. Sing pundi niki Pak Lurah? Ha iki kowe ra rung ngerti to, Tin? Dik kuwi anting iki ngerti lho. Oh niki. Lah iya. Ya Allah, bagus sih Pak. Oh. Waduh. Menika ngagem mek. Mik, ora mek. Lah ngopo to kok oleh gagas ngono lho. Lah sak gelemku to ya, wong kuwi ya beda kata iki beda makna ya. Iya, nek mek iki apa? Oh, dereng Yo, Pak Lurah we yo nyethetke rong iso kok. Nek Pak Lurah ya maklum, lah jenengan Lah jenengan kuwi Oh, kok Pak Lurah lah wong dagelan ki ora iso kok. Pak Lurah we. mosok ya ora tau iki ndelok kaya ngene. Anggonku anggere tak jokke ngono. Nggih, sugeng dalu Mbak Anting. Pak Lurah salim sik, Pak. Nggih, salim nggih. Lah. Nggih, sungkem nggih, Mbak Anting nggih. Pak Klawor. Duh. Nggih. Si Hono. Ah, nggih, Pak Siono. Nggih, Si Hono apa kelawar nek iki? Sehno kliwir. Siono kliwir. Ngelewer wi. Sugeng dalu. klawer. Jin. Iki uyuh. Wilujeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu. Monggo. Jin. Dalange cilik ning mantep suarane. Wah, Jin. ampun Niki, Pak. menika. Dalu. Kula niku nggih ping. Nggih. Iki Pak cedak Nggih. sing mantep-mantep. Nggih. Nggih. Mantep. Mantep gede-gede. Pak jenengan tirose dereng gadah garwa ya? Allah. Oh, takon. Harap tenang. Sik kandha sapa? Pak Sihono ingkang ngendikan wau. Oh. Kudu aku sik Tatin. Yo tumbak cucukan, gah aku. Ngaku. Iki sapa iki sing bener? Mbak Tatin iki infone ya saka ngendi? Jenengan Saking wa- kula. Kok sik Lah, berarti- jenengan kula tak tanglet panjenengan sik Radirono, Sadirono. Nah. Adirene. Jeme Tatin. Panjenengan menika janipun sampun gadah garwa menapa dereng? Dereng kathah, dereng setunggal. Dereng kathah. Dereng setunggal berarti Nggih. dereng. Nggih, dereng. Wah, jadine bayare mlumpuk, Tin. Masa dereng to, Pak? Wayangan iki iso tonjo. Mon jenengan mboten pengen to, Pak? Nggih, kepengen, Mbak. Dan jenengan terlalu isinan paling, Pak. Mboten isinan malah mboten pati isinan. Nika anting dereng gadah garwa mbok bilih panjenengan ngersakaken. Menika mirah mawon mboten mahal. Mboten. Ngersakaken kula napa sinden-sinden, Pak? Oh, nampun Nggih. anting cilik kok kae gateli ya kuwi. Niki pun wonten Kaya nggih, to. glugut. Nika wau pun kali ngobrol kalih kula. Nggih. Mase. Oh nggih pripun? Nggih. Kula ajeng dipek bojo. Nggih niki wau pun jenengan angsal perkot saking butuh nggih. Pinten niku? Napa? Nika wau pinten niku? Oh DP ta? Oh, DP, Duit nggih. panjer. Nggih, duit Tanggal panjer. 2 Januari. Nggih. Wonten pundi?
wonten butuh. Wonten butuh. Nggih, wau sampun nggih. Nggih, menika nggih wonten simbah-simbah kula. Oh nggih. Nggih. Sing antik. Mriko Rasa karo Pak Lurah. Lah Pak Lurah teliti banget Mah bayar brang tekoke. lah nggih, lah niku ora kalih kula anggenipun ngaturaken menika rak kalih kula. Nggih, matur sembah nuwun nggih Pak Nggih, Lurah, sami-sami nggih. mangke nek kenal Pak Lurah rak diundang teng pundi-pundi. Nggih. Wah, nggih, siap. Kalih Dek Anting. Alhamdulillah. Nggih lho Pak. Nggih. Nggih, monggo Pak badhe ngendikan menawa kagem warga masyarakat yang Nggih. Lamongan mriki. Nggih, wau sampun kathah anggen kula matur. Sing penting monggo wontenipun pahargyan dalu punika. Nggih. Kita syukuri senajan udan gitu. Wah, anyep. Udan menika anyep lan beto berkah. Amin. Mugi-mugi masyarakat wonten ing Nawangan mriki dados masyarakat ingkang guyub rukun. Amin. Amin. Golong gilik, Amin. sengguh ora mingkuh. Amin. Sengguh ora mingkuh ki artine semangat tanpa batas. Nggih. Kagem rencang-rencang ingkang kala rumiyin wonten Brebes. Pak Sawab wonten mboten niki? Wonten Pak Sawab. Nggih, Pak Sawab wonten, Sing endi Pak to? Juari nggih wonten. Komplit. Pak Kawit Komplit. lan kanca-kanca sanesipun menika janteng Brebes kawan dinten gayeng sami-sami pados tukang pijet. Lho, Nggih. Kok Ning pados- mboten nonton pun dalu dadi niku mboten nonton niki. Pun Matur mboten tukang saged pijet. dikate, Nggih, Pak. matur nuwun Wah, Pak pijet Dalang, Mas Nggih. Dik Dalang nggih. Nggih, Dik mawon. Mugi-mugi pahargan wonten dalu menika saged mahanani barokahipun wonten ing sakubaning Nawangan lan ugi Amin. sela pamyara. Amin. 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 Monggo dipun lajengaken. Mboten Nggih. ngajenge nyekar napa Pak? Jenengan. Nyekare nek Mboten, malam Jumat Kliwon. Nek ora maksudnya nganu nggih. menyanyi. Nggih. Nyawer ngeten nggih. Nggih, Ilang-ilang mangke napa ngaten. Apa Pak? nyawer niki pun kula cepake. Gandeng niki mandiri to. Nggih. Mandiri merti dusun. Krungu-krungu kala niku le do pasokan niku nggih rada kathah. Nggih. Nggih to. Lah kula meng nyawer 500 nggih panitia. Mangke kula sukake teng mburi. Lah terus mangke niki napa nggih niki Pak? Lah. Itu Pak, Pak. Oh. Oh niki ajenge dianu Mas Dalang mawon. Siap, pundi-pundi Pak. Oh, niki. Pundi Pak? Mas Dalang. Pak. Ora entuk. Ora entuk. Nyaware mengke ten mburi Pak. Lah mangke Mas Dalang niku ora terus mlumpuk to. Lah jenengan-jenengan mungkin mangke komanan ra ngeten niku. Wah, sing niku sing ngomong sinten? Nggih. Sing kondo sinten. Aku untung ra usul aku. Mbak jenengan langsung mawon ten kula kali Mbak Tati niku lho. He, ora pareng kok ngono. Saking Pak Lurah, saking Pak Lurah. Sing Selo penting- Pamyara. Monggo warga kula wonten Nawangan, Nggih. alhamdulillah kula nggih sering mriki wonten kelompok tani ingkang pinunjul. Nggih. Wonten Sela Pamyara kula ngaturaken wau traktoremun sing metu pas 17-an nika luwih saka 60. Wedian. Pari topenge nggih sae. Wonten malih ingkang dipun pimpin Dik Berliana dan teman-teman menika tampil wonten gedung Vandenberg. Menika seni budaya Nawangan menika pancen luar biasa. Nggih. Semangatipun luar biasa. Brambang bawangipun brambang merahipun luar biasa. Glowing. Apa Kalau tayub ngerasa kowe telung belik diparani nggo jogat to. Nggih Pak. Nggih leres. Ono sendang telu ki nggo tayupan kan ngantek. Lah nggih. Lah monggo dipun lajengaken anggenipun sami Nggih. makarya nggih. Adik-adik saking isi niki sebagian nggih. Isi. Oh nggih. Lo niki nembe kosong sedaya, Pak. Oh nggih Nggih. ngoten nggih. Nggih. Matur nuwun Mbak Anting, matur nuwun Mbak. Pak. Sapa ayo? Mbak Sapa Tati. ayo? Mbak Tati. Nek ora dicedhak iki mesti lali. Supre. Tin. Nah. Minder Masa ya. lali to Pak. Jenengan pun kepanggih kula ping pinten? Pun ping pinten-pinten teng mriku niku nggih panggih teng Nggih. Gedung Jati. Nek to. kok ora Nggih. tau nyawer to. Nggih. Nek kula niku mencarikan tapi dengan cara seperti niki ta. Wow. Oh. Nggih mangke wonten tesih kalih malih. Oh nggih. Ning dereng kula bocori. Lah. Nggih, tesih kalih malih. Disogok men. Tenang mawon nggih. Ah, Monggo siap. dipun lajengaken. Matur nuwun nggih. Nggih, matur sembah Nggih nuwun. Pak, sehat selalu Pak nggih. Salime cukup aku. Ya disepati gundul-gundul pacul. Wong undul-undul pasul piye to? Iya, Din. Aku jane ngejak anteng ki isin aku. Iya ta.
ora iso dikontrol lho. Mosok Pak Lurah kok kon nyepoti gundul-gundul pacul. Ah sampean ki ya saya parah kok ya. Kowe batine Pak Lurah karo mandhap kuwi bintang tamu kok dremis. Mula aku ya tengok isen. Loh, iku ki strategi pemasaran Bu Tati. Wah, strategi dremis. Dewangi dremis wae ra metu kok. Lah kowe le njanu ya le ngrayu kaya gondes kok. Apa gondes? Gondes siapa? Kowe mbiyen Bali. Gali. Aja dadi sindan wis nang terus. Tur kowe wajahe iki wajah-wajah galak. Ya aku tergantung lawane. Nek lawane alus aku ya iso alus. Ngono lho. Lah gene Mas Tulus kae sak sprene gering. Oh, ngerti-ngerti ya. Weh, lah kerep kethuk ya. Nek ora mergo sampean galak ra ya ora mungkin to. Ora ya, aku ora galak tekono sing ngendang kuwi, tau tak galaki apa? Ora. Ayo, Mergo makane ora lemot. tau kepethuk.